Ya. Sup kasar. Urung pati halus iki watone iso kurung ketekung ning urung iso nyengkok swara. Ayo Ika. Ya. Di anggungke nggo ketuk iki pinggir dhewe iki ciblek iki. Wah ya wis wani didu. Oh, ya kandel tipis ngono. Kaya montor menggok. Ayo. Yo jejere ya Risa. Oh, rekan tekung. Ayo, kowe rasah wedi mengkari manggunge kok ndelokke kancane. Ya. Yo. Wah. Sip, wis. Heeh. Yo, cibleke. Bener apik, heeh. Iya. Ning sok cucuke diketok sithik. Ame harmonika kok mencucu. Kong. Iya. Ayo karang iki bocah kaya kutut isih nom. Heeh. Ru metu wulune. Ayo. Wis ketoke. Jejere kowe kulone ayu. Iya, iya. Kutut kasepuhan. Heeh. Iya. Kutut kasepuhan ki wis ora nganggo cengkok babar blas. Sapa perlune pokoke. Ayo. Terakhir, ayo kok terakhir. Nomor 2 saka kulon. Nah. Wah, ki ketoke kutute suarane entek kok. Mengendhak-endhok wae. Ora tau dienggo anggungan iki menggo peranaan. Ya ora apa-apa. Ya jejere terakhir. Iki mbokne kutut. Heeh. Termbombok. Ayo iki tetuanggane. Iki wis dilombake nang ndi-ndi ra ana sing menang karo iki. Heeh, ya. Waduh. Kok malah hayan, Gong? Aku tau ora urung kutut ayan iki ana lho, Tru. Anggere bar manggung ora ketekung trobok ngono kejet. Gong. Heeh. Yo bacutke. Saya dalu mundhak. Ya. Munda Sri mangga ya mak dlodok ngono iki. Was mangga mangga.
rasane kaya maksor. Iya. Midhangeteng kang Pramitra kang mi oh ya ayo sugeng rawuhipun para rawuh sugeng rawuhipun para tamu ya neno mangga yuk omben